suryo nanging peteng neng mripatku. Sinare rembulan nambahi susah ngatiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu. Nanging nyatane aku doa Suryo nanging pedang neng ripatku. Sinare rembulan nambahi susah hatiku. Tresno sing tak jaga amung kanggo sliramu. Nanging nyatane aku mbok ambu. Tresno neng lambemu nyatane
temu. Sampun ngatur lumat rasa kadang sage Candra Bosona buat dulu-dulu sedaya Om Cindahu ya Om Ijar dari Wahyu Gendalu Bu Wiwin Om Teguh Santoso matur sembahan Mbak Dela Puspita Om Ijar semuanya sehat Om Tur Terharjo matur sembahan nuwun dulu-dulu sedaya pecinta live streaming di channel Cerah Foto di Jantung Candra Bosona Official lanjut sinambi ngeratas kadang-kadang widuati saking Candra Bosona dibawain Mas Tulus, Mijil saking Kota Depok Cimanggis, matur sembah nuwun. Om turut ditunggu nggih di TKP, anji di Labus Bita, Om Teguh Santoso, matur sembah durung, Bu Wiwin. Aje sinambi ta widuati. Masih spesial buat seluruh Kina Lovers Indonesia. Spesial buat Om Jenda, Om Ijar. Semuanya ini lagi nonton bareng Kampung Jati Blok Gadung. Opo wis ora kelingan sumpah janji ngomong marang aku sinak sen lintar rembulan jarene tresnamu mung kanggo aku wes nganti telung ketigo nanging sliramu ora kirem warto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priyo liyo ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning tresnaku kang tulus suci rambok jogo malah tak blejani apa pancen wis nasibku kudu pisah han karo selesai
seliramu pancen abot roning ati nanging aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo nadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku wis kebacut tresno cindahu ya kudu lilo yang janji mumong marang aku sinak sentintang rembulan jarene tresna mumong kanggo aku wes nganti telung ketiga nanging selera ora direngwarto bareng saiki wis teko kowe malah gandeng priyo liyo ora nyono ora ngira kowe medhot tali ning asmo kan tulus suci rambut jogo malah toble jadi apa pancen wis nasibku kudu pisah karo seliramu nanging abot rone mergo aku ra bisa ngoncati lilo atiku wis lilo senadyan batin ku keloro-loro nanging aku ra kuwowo mergo atiku Anjalila sampun ngatur lumantar terus kadang saking Candra Pesona sebesar buat dulu sedaya. Mata sembah nuwun gaya terjun dalu Om Sesemar Mulya sembah nuwun Om Turut sebagai yang mengki wonten kangen asamu diaturke. Semoga perkataan saking Candra Pesona tunjukkan pesonamu.
sing tepang aku melu. Nuwun. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ujuk dumateng sang pertama kakung Miwa Putri, dumateng sesepuh pinisepuh ingkang dahat kinurmatan. Sugeng dalu, sugeng pinanggih malih. Lumantar kuasa kadang saking Candra Pesona Campursari ingkang dipun pangarsani panjenengan Kang Mas Tulus mijil saking Tapos Depok. Sasampun lerem sawetawis saperlu paring pakrematan kagem sederek-sederek umat Islam. Dibaik ninda akan ibadah salat maghrib dalah salat isya. Kulasa kadang maksuan malih tesehang bandawu saking panjenipun Bapak Margono dalah Ibu Sugiyastuti. Saperlu paring tunggu pangis stuki pernah limpur atur suko pari suko lomantar gending campur sari hamugi-mugi. Pas juga dalam sekadang atas dibiki pari pernah negati samangki Datesno suko dalah renok ing penggali. Kuasa kadang saking Candra Pesona Campursari. Ugi wonten channel Candra Pesona Official. Nyuwunaken widhati tasih jangkep nenem cacahipun langsung ke wolo. Awit dados sampun dalu. Langsung kita timbali pesanipun trio Japes Candra Pesona, Kak Melani, Kak Teki, Dek Puput Cahyani. Trio Japes Candra Pesona. Yes. Sugeng dalu selamat malam. Oren-oren kita. Iya dong. Engang engko kali anak tiriku Dek Evani Ratna Sari Candra Pesona. Diriku jangan sedih ya, nggak boleh sedih. Umbele meler, kembele, alah. Nak tiri, nak tiri. Mimi pak. Eh, Mimi. Orak paleng, Mimi nggak bengi, nang omah, ya. Wis di dewi. Aja karo ngadeg ya Dek Epa. Wis sandekne motor. Apa kuwi? Eh, leng ngasih Mimi dedek lho, anakmu. Bagi kerawan duo ganasnya Indonesia Candra Pesona Rizka Moriska Gea Monika. Selamat
Kendalu, Dedek Rizka cantik. Budek Gea Sundalu. Dedek. Orang Suti. Uti ya. Kok Uti sih? Urung Uti. Mbok Dek. Dalamnya Mbak Gina Wibowo. Mijil saking Laladan Dusun Tirtomulyo Bendo RT Pitu Sukodono Sragen Asri. Sinambi lelenggahan, sinambi Hang Rahapi. Dedar sampun cumawis semonggo. Sarang-sarang kita bedakatan kados pundi kiprah saking kata-kata Pangsipan Campur Sari Chandra, Chandra, Chandra Pesona Campur Sarinya Indonesia. Sugel dalu, sugel muda katakan Nuhun, nuhun, matur nuhun. Oke, geser sini dikit sayang. Sini cantik ya. Anak tiri biar kelihatan, kasihan gak kelihatan lagi. Bajunya ada ijuknya, beda sendiri. Allah. Mulai loh, kok becak loh. Eva, tabahkan hatimu nak. Ntar kan numpang makno kan. Dia aja kali yang numpang. Padahal kemarin aku numpang dia. Semoga perkataan saya yang Chandra Pesona tunjukkan pesonamu. Oh,
Candra Pesona aja padha nelongso uripe ki ancen rekoso. Oke sampun ngaten salam buka lumantar sakadang saking Candra Pesona campur sari. Bagi mboten telumpen dumateng keluarga besar Sragen Asri, Langgeng Asri, Pancawati, Boble mengke Mas Narno monggo gek satet-satet langsung ke wolo kita timbali. Bisanipun duo Japes Candra Pesona Kak Melani Kak Teki Candra Pesona, tunjukkan pesonamu. Kita kayak sacet-sacet. Ya. Halo, halo, tentunya kembali berjumpa di sesi yang kedua. Di mana ya, setelah menjalankan ibadah saat maghrib juga salat isya. Aku wes subuh bareng loh ini mau. Kok sergepi men? Tak rata umum kok. Katek. Dalam. Desa juga sholat. Sholat Idul Adha. Sholat. Ini aku sholat, saiki sholat mas. Masya Allah. Ini ya, salah banget. Satu istri yang soleh. Nah, amin, amin. Istri teladan. Ayo, wingi sholat kan Idul Adha mas. Nah, ini mau tak baleni meneh sholat. Baleni meneh, saking sergepe toh. Tanda niko. Dan. Niki Pak Kejupan Sragen Asri, Dabuan, Kak Teki, Kak Me. Sampun mas Kino. Mungkin nyuwun infone Pak Narno. Pak Narno. Pak Haji Gito. Ayo coba kita nanya. Mari Manu kita merapatkan Asri, ya, Cikampek, Persakti, Pancawati. Ya, yang belum kelihatan dari tadi itu Langgeng Asri. Langgeng mas. Asri baru OTW. Oh, baru OTW. Yeah. Oke, Pak Gipan Seger Waras. Pak Narno, Pak Haji Gito, Pak Cik, Masik. Ya Allah juragane manuh sapa dugi. Oh, nyambut gawe. Bukan, yang sing rawuh sinten mawon, sing pun rawuh. Engkang sampun rawuh sinten mawon menika. Engkang sampun rawuh menika nyuwun pirsa sinten menika. Oh niki keluarga besar Langgeng Asri Cikarang sampun rawuh. Oh, Pak Jamal, Mbak Jamal, Mbak Narmi, Mas Joko. Ugi sinten malih nggih Pak Supri. Sinten malih Pak Narno? Sing kang pun rawuh sinten mawon? Sing pun rawuh. Engkang sampun rawuh. Pak Woko. Pak Woko. Pak sinten mawon? Terus mana lenggahnya di mana? Pak Jai, Pak Jainal. Oh, grupe Mas Komper. Nji. Iki monggo duo Japes Sacet lagune napa monggo nderek? Iya, monggo. Sinambi ngratas kadang-kadang sekeluarga besar saking lagi ngasri Cikarang nembe rawuh. Matur sembah nuwun. Niki lagune napa Kak Teki, apa Kak Mel? Napa Pak Narno? Manuk, Atiku lega. Kelantanane lego. Aduh, wes luar biasa matur sembah nuwun menika ingkang sampun rawuh Mas Gino. Yes, ya. Mugi-mugi berkah. Barokah. Amin. Kimplah-kimplah. Wes pokoke kena nggih ibadah wonten Mekah. Allahumma amin. Menika sinami nyrantu ingkang dereng rawuh nggih Pak Narno. Oh Pak Wanto, kalian Pak Komper, lenggah itu pundi. Wah delek kok mbak. Oh delek, oh lah mendelek kok yo. Lah aku ya tidak tahu. Tidak ketok toh? Iya Pak Komper. Lah aku ketok tek nda. Nah, monggo atiku lega mas. Monggo perkataan saking Candra Pesona atiku lega. Tunjukkan pesonamu. Thank you.
Mbak Mel buat rencang-rencang paguyupan Langgeng Asri. Ya, semoga ini sehat selalu. Amin. Matur sembahnu tentunya sudah berkenan hadir yang memberikan doa restu ini, kepada kedua mempelai juga, Mbak. Oh, ada lagi lo lakone lo, Mbak. Ya Allah. Lagune wis jenenge saka Mbah lo. Berubah dadi apa? Monggo, lejeng lenggah, dahar, sak mangke terus gas sesarengan gabung kalian Chandra Pesona. Okay. Ditenggo, lagune pun dilis to saking griyowo. Sudah. Wis go kepekan. Iya. HP ini wis kebak karo kepekan. Oh, kandhane. Ayo Mbak Mel. Iki wis kepaso. Pak Joko, Pak Zainal, Pak Jamal. Kalau gue selangi ngasih sekarang. Inggih, matur sembah nuwun, sinambi dahar. Sampun katerakan dua capes, Kak Teki, ugi Kak Melani Chandra Pesona. Anjih. Oke, langsung kita timbaling ya Mia Sebisa Sano. Yuk, semoga bisa nipun duo ganasnya Indonesia. Rizka Mo Rizka, Gea Mo Nika. Alhamdulillah tamune tumplek luar biasa mugi-mugi berkah nggih Pak Komar nggih ya, dan sangat luar biasa. Amin. Tanpa kendat kaya ilining banyu. Amin. Insyaallah barokah. Ya. Amin. Dalu menika kepanggih malih ke kalih rombongan Langgeng Asri Cikarang. Member-member campur sari. Member-member gold. Habis ini nanti pokoknya ada Pak Joko, ada Pak Jamal, terus pokoknya kayak sacet-sacet. Bendo Pak Amse. Iya, Pak Seswoko. Kita wes tak tawani to Pak No. Pak Jamal arep saiki pomengko, Mak Amse wes ya. Nggih, pokoke ben warekse to, penyuarane dadi kumah. Niki sudah disiapin. Ya siap. Kayak sacet-sacet das-das-das yuk kangen semu katur Mamas Beb. Mamas Bebepku sayang, Mas. Mesti buat Mbak itu siapa? Mbak Purnama. Nanti. Mami Nomo ya. Ada apa sih antara mereka? Oh, hanya saya yang tahu. Oh, gitu. Mau ya. Tahu? Boleh. Ada waktu untuk pulang. Ya, monggo. Oke, Mbak Eli, Ermawati Sekendalu, Bu Wiwin. Mbak Ros, Yangkung, Yanguti, Mas Gilang, semangate Om Gino. Siapa? Om Gino kangen. Dedek Damar ada. Dedek Damar ada. Mas Gilang, Yangkung, Sebrio. Mas Gilang, Dek Gilang, Eyang Kakung, Eyang Putri, wis suwi gak ketemu iki Pak No. Suwi gak telpon aku, Eyang. Kangen, suwi gak dimasakin. Kangen paya, Aku kangen jengkole. Ya, semoga perkadang saking Chandra Pesona. Tunjukkan pesonamu. Pak Bambang Pak Kerngawi, kowe gak duwe pesona. Masih. Sampun setia nggih. Kowe gak duwe pesona. Pesonamu wis tuwek. Wis redup digawe wong. Asa!
keluarga besar Seragen Asri. Seragen Asri, oh iya Mas Cik. Oke, ugi Mas Cik monggo. Om Sis Marvel ya. Brebes mili rasane ono jantungku, pengen mangan rasane wis ora doyan, pengen ngombe rasane mandek nang gulu. Pak
Jamal lho lagi maem bareng weruh awake dhewe disamet Pak Narno terus mak teratap. Le maem terus koyo kesusu ngono kae to. Serasa dikasih kode. Alon-alon Pak pokoke tak ngene iki, Pak. Jamal. Niki keluarga besar Langgeng Asri Cikarang matur sembah nuwun. Bu sehat selalu nggih. Pak Ibu di Pak E. Aku golek Pak Woko iki nggih. Pak Komar kok mesem-mesem kerjae nek apa yo? Pak Woko, kok sih? Pak Woko nggih. Nemi bapakku sik sehat nggih Pak E. Pak Woko. Monggo Pak E. Kok Pak E kesacet-cacet. Nidai Pak Komar iki lho. Kok mesem-mesem sajake nek apa kerjane? Pak Komar. Rizka koyo apal mentoh yo. Pak Komar, orang itu mana ini? Bergambar dolar loh. Tak screening mana toh? Gambarnya dolar. Nah, ya, pengen tahu lagu ini Pak Komar apa? Apa? Album dari Evie Tamala. Jambu Alas. Duet dengan Evie Sukasih. Jambu Alas. Dengan judul Ireng Manis. Ya Allah. Ya Allah. Pak Pak No, itu aku serasa disindir loh Ireng Manis. Alah, nak kemah iseng buseng. Yuk Deva juga Dek Puput Sandiani Chandra Bosona tunjukkan pesonamu. Deva Dek Puput kamu jangan kayak Pak Nok ya, masa cantik begini dibilang busa ya. Itu julid banget sumpah. Sini sayang, dua kimcil. Sini kendang. Yuk dua kimcil. Yang satu tinggi yang satu pendek. Orang ikan Dek Puput, tolong anak tiriku di anu digandeng. Pak Narno matur nuwun nggih. Suruh oren ijo lagi. Walaupun aku oren ijo, aku tuh ganti kelambiku. Timbangane awakmu ket esok iki ki ya ambune kaya apa kecing-kecing ngono iki lho. Ya Allah. Ini mah namanya bukan oren sayang, ini ijo. Iya. Wagino. Enek MC julid kaya kowe ndek iki masuk angin lho. Biarin supaya dia bahagia soalnya dia sebentar lagi menuju ke surga rahmatullah. Ya Allah, nang belum balik apa tahu jomblo sih. Saya mending surga lho. Mangga duo. Sini Pak. Lagunya Ireng Manis. Trio. Nah, kamu germanya. Anu. Pak nama udut dulu. Pak, niki Pak Komar niki ngersake jenengan lho. Ireng Manis. Iya, ngersake Ireng Manis sing duet Dek Puput. Atiku loro di atiku. Ora enek nek kono kuwi repelo. Saking lorone medun. Mangga Mas. Berfoto. Jeng jeng jeng. Pak Komar. Jreng jreng jreng. Pak Komar. Hae Pak. Hae. Setunggal. Mbak Mel, Mbak Rizka, Mbak Gia.
Ya Allah ya Rob. Eh ya Allah, aku gak ketok gede iki lek sumpah. Kulo teng ngadepi, Pak.
datang saking Candra Pesona. Durung lengani iki. Oh, ya Allah, biar apa Pak dilengani? Pak Pak Martano, Pak Mario. Niku dia puput nembe deres-derese niku. Monggo Mas Surono. Monggo Pak Surono. Oke, Pak Imo. Bibar niku mengke keluarga besar Langgeng Asri ketuanipun mengke Pak Jamal. Nggih. Nggone Pak Dik. Pak Joko. Ha ini dereng loh Pak. Ha ini dereng no. Ini macet le Pak nek dereng ha enak. Bablas manis. Manis. Oh nggih. Manis yen ora senang lamun.
Suki. Komar. Iki nek gak dihake macet lho, Pak. Macet niki, bensinnya entek kok. Monggo gak di-subscribe. Ayo, monggo Bapak. Masuk aku harus ke sana. Pak sinten, Bapak? Surono. Pak Surono. Bapak, yang mana lenggae di mana lenggae? Catetan. Catetan. Kok senengane ngomongnya suka bener ya? Ayo, Pak Surono. Bibar niki ketua langgeng asri, pemuda niku lho, Bapak kula, Pak Jamal. Bapak bagian HE nih. Ning bolo dhewe rasa perkewo. Bapak enggak bisa jalan nih kalau belum. Sat-sat das. Loh. Nuwun terima kasih Pak Martos, Mbak Nuwun. Tibalah saatnya keluarga besar Langgeng Asri Cikarang. Bapakku niki Pak Ketuane dulu nanti baru ngisornya. Mas Joko pun matur Pak Jamal dulu. Bapak Woko dulu. Oke sih yang dahulu Mbak Wahyu, Faizin 123 semuanya Matus Bandu, Didik Damar Panji, semangat Om Kin, Om Heri Iga Soel, yang dahulu Mbak Wanti, Umi Asih Matus Bandu, Nyata Dinda sih yang dahulu, pokoknya semua dulur-dulur yang selalu stay tune di channel Cerah Foto di Santum, Ugi Wonten Channel Candra Pesona Official. Monggo pisanipun Pak Jamal lumantar kadang-kadang saking Candra Pesona. Tunjukkan pesonamu. Mbak Eli Hermawati sudah lu. Eyang Kong yang Rosmen sudah lu. Pak Jamal, bareng ini Pak Joko, siapkan. Pak Dwi. Gak satu-satu, Pak Dwi gini kali Om. Mas Gino, Mas Tulus. Siap. Sampun saged
hanya wiji, hanya kuyung, hajatipun bapak komar sekeluarga, mugi-mugi anginipun hajat, mugi tansah pinaringan berkah barokah, wilujeng, dugi paripurnane acara samangke. Lan boten kesupen, doa terbaik buat kedua mempelai, semoga menjadi keluarga yang sakinah mawaddah warahmah, tentrem ayem, bagyo mulyo, berkah barokah dunia akhirat, amin. Boten kesupen, mugi enggal pikantuk momongan putra-putri kang soleh-solehah berbakti kepada kedua orang tuanya, taat kepada agamanya, selalu iman kepada Allah Subhanahu wa taala, dan kelak menjadi anak yang berguna bagi nusa bangsa dan agamanya. Amin. Okay. Monggo Mas. Napa niki Pak Jamal? Derek nyengkuyung niki suka pari suka. Mang milih nyambuti wonten jejer. Lah piye ya? Iki adi wedok kabeh iki. Iki mang milih Pak Jamal. Dan Mbak Rizka, Mbak Gia, Mbak Epa, Mbak Puput, Mbak Teki, Pak Jamal kok wapal lho kalau sinden-sinden vokal anu artis-artis iki jan sak joset. Iki sing marai, sing marai. Bingung niki, Mbak. Antara Gia sama Rizka. Enggak lah. Pak Jamal nek sing ini tetep Gia. Nggih. Ini Rizka. Nek saya cuanti imut-imut niki Rizka. Dan nek pun rada sepuh niki Gia. Monggo Ajeng. Niki lagu napa Jamal? Anu Mas. Kowe Cidro Mas. Kowe Cidro. Niki sing tengah mawon nggih kersa adil nggih Dek Eva. Wis pokoke sing penting gatuk. Kula dereng anu niki dereng apa niki. Ayo Dek Eva anak tiri baju ijo. Monggo Mbak Eva. Baju oranye, ding. Monggo, sedaya-sedaya pagi penanggung asri, monggo, jumeneng. Dipun regengaken, monggo. Sani guyup, anginipun, apa, hajatipun Mas Komar, sekeluarga, monggo. Mas Tris, jumeneng meriki, monggo. Pak Jamal, pikantuk salam, saking Umusnya Semar Mulyo. Oke. Oke, pikantuk salam saking Wahyu Faizin. Oke, oke Mas. Masis, nggih matur sembah nuwun. Ajeng derek nyuwun lagu napa niki Masis, Masis Marmulyo. Nggih, semawon iki lagu menika katur dumateng sederek seniman sedaya, Pak Widya Laras, Masis Marmulyo, Mas Priyo. Napa niki? Semoga perkataan saking Chandra Pesona tunjukkan. Nerane iku Mas. Mas Tulus kalau enggak ada telingsingan enggak apa-apa lah. Enten, Pak. Enten. Kayak anu golek. Enten, Pak. Mengeling-eling dindingane, Pak. Nggih. Pripun, Pak? Napa, Pak? Mampir, Pak. Monggo mriki, Pak. Sik ben anget sik diangkat. Monggo lagi pesan langgeng asri makempal. Monggo sedaya mawon jumeneng dipun regengaken. Joko, Mas Joko monggo. Jumeneng Mas Joko, Pak Haji Cicik. Monggo. Yo yo yo. Masukin Dik. Hati ku nalungso, sabendino sing tak rasa.
subscribe pak. Niki wayah subscribe boten. Hae. Kesane anget riyin. Oh, dereng anget to. Masyaallah. Mriki pun go biasa. Mangga. Mangga Mas langgane sini Mas. Mangga. Lagu katur dhumateng Pak Wit Widya Laras. Mas Semarang. Kanca-kanca langgang asri mas, kalau kok guru mesam-mesam tok itu. Lanjut ke, anu mas, pring kuning mak. Oke. Monggo Pak Jamal merapat Pak Wokong. Ini rasa pancing betul kami. Ya, sini Pak. Sinten Pak Jamal? Apa siramu ora perso? Oh,
Ayo wol wol. Lagune wol wol wol. Sinten mawon iki? Waduh aku ra penak enek nyebut iki. Pak Jamal mawon lho. Dang das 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 50 ngono apa. Matur nuwun. Niki iki aduh lagune napa Pak Haji cing cing. Gelo bablas gelo. Nah, monggo. Monggo Pak aku ra penak lho nek arep ngedekne iki Mas, mare aku ya seneng nek ngadek kok. Pak cicik cicik monggo aja meneng Pak Ci. Monggo, mawon katon aja meneng. Monggo, 14 ke gelo Mas. Ring kuning. Dadis Terus Pak.
boleh kepasangan yo. Oh,
Haji Cicik ini ngersake Bui jadi permadani. Mas siapa? Mas Supri. Oh ya Allah. Mas Supri. Mang tarik Mbak niku mengke tanggal 31 nih. Yeah. Mas Supri ya? Iya, oh. Mas Supri Mbak ya. Monggo. Lek nyong. Oh iya, Joko Tingge. Ngombe dawat. Ayo ngatek Mas Supri. Mane mumet. Ngatek ya. Monggo jumeneng. Ini yang ngantri sudah Bui jadi permadani sama yeah. Joko Tingkir. Monggo. Aja Mas Suwos, ronggeng gunung kali tawang manguing dahrien, bubung lek nyong sing ngadek. Oh iya, Pak Haji Cicik sabar nge, buat napa-napa nge. Ampun kontorin. Jangan dong. Nge, nanti kontornya bareng mawon. Aku kok iso melu. Lah itu yang diharapkan. Iya ayo. Matur sembah nuwun Pak Haji, Pak Wanto. Oke, kulo dite. Nggih, Mas Tri. Iya, Mas Supri belum. Joko Tingkir Mas Supri. Subscribe riyen mungkin nembe diputer. Nah. Lah, ya Allah. Ngapunten nggih Mas Supri. Bukannya apa-apa ya. Anu, beketen-beketenku gendang rono. Alhamdulillah barokah. Ayo, Kak. Iya. Ngatek nih Mas Supri. Pak Cicik, ampun ini nggih, ampun kondurien nggih. Campur sari gayenge kok ngene rame lu bayar kari joget kok ora ngadeg lho. Matur nuwun Pak Jaman. Assalamualaikum. Pak Joko ronggeng gunung. Ayo Depa. Hey.
sapa nyawang mesti sayang terus bisa ilang sapa leno kena prayetno juwana Open.
Joko sembah nuwun. Niki Pak Haji cik. Ya. Lagune Buih Jadi Permadani, Om Supri lagune Joko Tingkir, Pak Woko lagune Teling Singan. Nggih, niki ki walek dungdat dulu ya Kak ya. Pak Haji dulu lagune Buih Jadi Permadani. Buih Jadi Permadani, yuk Kak tek. Pak Haji. Iya, Pak Haji cik-cik mas. Cik-cik, yes, iya siap. Pak Haji cik-cik. Ayo Mbak Melani yuk, cus. Kak Mel. Cus Mbak Melani sini. Nah, nih. Nih, mari kita berdesak-desakan serasa di bis. Ayo. Cus, tenang-tenang Nora, ayo. 46 Kak, 46. 46 ya? Biar muat. Nah, ini 15, 17 sih bisa terus. Ini salahnya pangku. Pak Haji bang pangku. Aduh. Itu tujuanku. Ya Allah, ya Allah. Pak Pati, Pak Wanto, Pak Warno, Masya Allah, Pak Woko, Pak Supri, sedoyo. Keluarga besar langgeng asri, antum pamuji yo kangge sedaya penaringan sehat. Amin, amin. Berkah kimplah pokoknya. Nggih. Lho. Aman tentrem lho. Gempa. Langsung 17. Siap. 17 karena Richard. Ini Pak Haji cik-cik Mbak Melani. Halo Pak Haji. Iya. Pak Pati nggih anteng malam ini. Pak Pati anteng banget. Nah, ibu-ibu langgeng asri monggo. Ayo Mbak Narmi. Ayo Jamal, Sedoyo Kemawon monggo. Udah nuker tadi, Mbak? Udah. Udah. Oh, kan. Oh, kan tuh. Puput ibu-ibu. Put. Ayo, Bu, sini, Bu. Bapak Mbak Narmi, Bu Jamal. Malam ini menyapa tubuhku.
sehat selalu. Iki Joko Tingkir. Joko Tingkir, Mas. Ayo Mbak yuk, Nati. Yuk langsung diaturke Lumantar Chandra Pesona, Mas Supri tindak mriki. Mbak Mbak Narmi, Mama Arif, Bu Haji. Sedoyo, ya Allah. Nah, lho kok yuk mumpet lho. Mas. Eva we. Joko Tingkir, Joko Tingkir. Engko Mbak Narmi. Enggak, tak jemput lho sampean. Nah, monggo Bu. Ya Allah. Niki wapun anu lho dikomando sama Pak Haji Cik-cik lho. Mpun no, sudah dapat izin Bu. Bu Haji. Nah, Bu Haji ini napa? Instruksi dari Pak Haji Cik-cik. Bu Haji suruh nyawer Mbak Teki. Oh iya, siap. Lagune Joko Tingkir. Monggo sarang-sarang kalian campur Sari Chandra Pesona. Oh ya, oke. Okay. Ayo berdiri dong, Ibu. Hey. Monggo Mas Supri. Gendeng monggo. Cukup sekian, terima kasih. Manganku pasti
Terima kasih Matas Baru. Buat Mas Kumar silakan turun tangan. Sini Mas Kumar, sekali-kali buat dua syarat. Buat syarat saja, silakan. Biarpun 5 menit silakan. Buat syarat, sini. Loh Pak Kumar, tadi enggak cuma 5 menit. Jangan duduk aja. Sini biarpun sebentar. Apa enggak sakit itu? Yuk, dua ganas. Jangan duduk aja, sini. Ada teling singan, ada Pak Epodang Kuning. Iya. Niki Pak Woko. Nggih, Mas Komar, Pak Komar mengke mandang. Buat kenangan Mas Komar silakan. Ayo. Niki monggo do ganas lagune Teling Singan nggih Pak Woko. Keluarga besar langgeng asri monggo Pak Jamal. Oh iya lagu Teling Singan dulu. Pak Komar. Ayo buat syarat katanya. Iya Pak Komar, diharap turun ke sini. Dua ganas. Spesial kita hari ini ya, buat Pak Komar. Lagunya apa? Telingsingan. Ya kok dede gak koneksi. Spesial sakin. Telingsingan bablas ke Podang Kuning. Podang Kuning Pak De, siap. Pokemon Mas Bro, garap gayeng. Garap sampai bawah. Pak Jamal, monggo duet dengan nyepeng mik. Nah. Mik. Minangkane pamundutan saking Pak Purwoko. Pak Purwoko. Pak ngamuti Pak Purwoko. Monggo jumeneng Pak Purwoko. Pak Komar jenengan langsung tindak mriki nggih. Monggo Mas. Niko turune nggih syarat. Pak Joko. Monggo. Dalam. Mangke dalu. Lah niki pun dalu. Pun dalu lho Pak Komar. Pun dalu Pak Komar. Makanya jenengan mboten tindak mriki anu dalu ngimpekne penyanyine lho. Lho malah bahaya to. Podang Kuning mangke katur dumateng Mas Triyono cerah foto di jantung. Ini bahas siapa to ya kok energi banget ini lho. Kabeh lho gumun lho aku lho. Pak kabeh dulur lanang dulur. Iya siap. Oh saya duwe YouTube. Oh, Pak Metnyo. Lekno, ya energi ya banget. Tadi sampun minum jamu. Lekno. Lekno. Walah. Iki mantan pacare Puput wis putus. Oh. Jomblo. Jomblo to Lek. Iya, mantan pacare Puput delok engkas arep karo Mbak Gea. Lekno, aku arep teko. Umurmu piro? Lekno. Umurmu piro? Kok untune rung kukul iki lho. Lekno. Oh, entek e wong-wong. Iki ndek nome ndah neo ngoten lho Pak Jamal. Kowe ketek-keteke lek dhek. Iki kok ya. Jess monggo perkata Candra Pesona diaturke Teling Singan katur. Monggo Mas. Leno sayang. Monggo Pak Purwoko. Asik. Langgeng asri monggo. Pak Komar. Monggo. Pak Purwoko monggo. Jadi aku Terima kasih.
Joko, monggo Pak Joko. Jom jemblep awas rambut wae. Gualak tibake lekno yo. Yo, awas rambut wae. Kuwi ngarepe piye maksude? Ambo. Lekno jembleme sapa sing mendemi jembleme sapa? Wong nemer. Jembleme wong enem jare. Jembleme wong enem. Lek tak takon, apa sih kuat? Masih sayangku. Ya Allah. Yondok Rizka, yeah. Lek nomo kis ngombe jamu. Jamune apa? Saringet. Saringet. Ya Allah, ya Allah. Yo. Barang semua. Blas podang kuning sik, monggo. Aku bingung arep goyang lekno, aku wedi nek girap-girap wong. Lah yo ngene. Nek girap-girap. Bar podang kuning mengene jam jemblem, Pak De. Yo. Iya, iya. Iya, sabar-sabar. Cuwili-cilik wayeling era ngono. Hidup lekno. Hidup wis koyo pilkada iki. Lah yo cilik ngene wayeling era ngono. Galake gur karo wagina lho. Monggo, awake dhewe iki sayang lekno ke. Sukan batik Kang Badhe terus wonten monggo. Bapak.
Iki jemblem riyen. Iya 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 iya. Nanti lek non selak nesu iki engko. Iso iso iso. Semangat lek non. Iya iya. Yo, kita tutup yo. Sat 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 sat. Duduk tetap berdiri semua, khusus gue Pak D, lagunya nyidam jemblem. Siap? Niki makanya sesuai nganu penyanyi ini mengatak kabeh dari Pak D. Apa ya sih mumpuni? Ijeknya. Enam iki kuat. Kue rap jajal sih, Pupi. Rek kue kena kok iya belo. Star sih. Dang, jajal sih. Ngapa le? Lekna! Lekna! Mbak Gia ini lo penasaran kalian jenengan. Ayo kini coba sih. Iki lakonnya duduk ketemu Rondo ini. Jani. Aduh lemes, Pak D, sampe mau saya kuat. Mbak, aku mangestone nih kue ngaruh lekno tenan. Tenan, tak restu yang tenan. Malam ini, mulai malam ini kita jadian ya. Ya, aku pacarmu, aku kamu pacarku ya. Iya. Ya Allah, Mbak G, matanya mau minus. Ya Allah. Apa? Mama minta opo. Sudah biarkan dia. Berkencan. Para Manula. Kamu ML, Manula dan Lansia. Kok gue jahat sih? Halo, ML itu Mobile Legend. Oh, sing penting kekuatannya yang ngono. Aduh. Ayo, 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 cokol. Lekno, cokol galak tole. Enak kan Dani? Kamu kok galak banget sih? Lekno ini sudah pakai baterai alkalin. Mia lame, tare. Cuma enggak, Sandra Pesona. Nidam, saya belum. Lekno, ayo. Lekno sayang. Asyik. Mau bikin rawa kompeni. Bersama Sandra Pesona. Kamu harus pergi Indonesia. Esa tapangan satu lagi turun.
kuwi dik sing kuwi ngendi bosok ra ngerti dik pancen ngerti koyo aja pingin yo jamblang sing mbok timbal kuwi ayo bae yo kepikiran apa ya tenan kowe dodolan jajan nyawa kowe sing bakul jajan tapi wae jajanmu ya kowe ra tenan Bagi dua, ya, iya.
Iya. Kasih ya, matur nuwun. Matur banget, Kak Besar Langgeng Asri, Pak Jamal, Pak Joko, semuanya, Pak Haji, Om Supri, Pak Woko. Insya Allah. Keluarga besar Langgeng Asri, dari Gang Gondor, Antum Pamuji, sedaya tansah pinaringan sehat, murah rezeki. Ibu-ibu, alhamdulillah. Keluarga besar Langgeng Asri Cikarang, Anji Sobat Duhun. Menika Marsha, Zebra, Vika, Gita, Nisa, lagune Juragan Empang. Sebidang malih kata keluarga ageng, keluarga besar Langgeng Asri Cikarang. Nerekan Sike Kundur, Antum Pamuji, sedaya tansah pinaringan sehat, murah rezeki, tentunipun dalam atas nami keluarga ageng. Bapak Komar adalah ibu Sugiyatuti, Sugiyastuti matur sembah nuwun. Sampun kersa rawuh paring donga pangestu Gusti ing pinangetan sarimbit. Niki Juragan Empang, Trio Japes. Kak Melani, Dek Puput, Kak Teki. Monggo, lagune Juragan Empang. Monggo terus Japes. Terima kasih kepada Ibu Antum Pamuji, semuanya sehat. Yuk yang punya juragan Empang. Siapa ya juragan Empang siapa yo? Ayo.
iki nyuwun. Nunggu drum iki aku. Wes ah. Cidro 2. Satu lagi. Siap lagu closing nggih. Purwakarta Pak Desadang Purwakarta. Semua panitia among rawuh pasukan Buatik monggo semuanya joget lagune Cidro 2. Cidro 2 apa 1 2? 2 apa 3? 2 apa 3? 2. Satu dua kali ya Pak nggih. Oh nggih satu dua bukan Cidro dua. Yuk semuanya joget nggak ada linggo. Didik Moris nggih senggal cendek. Wah ngetot ke aku tadi. Saja. Nggih monggo seluruh panitia among rawuh pasukan Buatik semuanya joget monggo. Pak Komar ini digerakkan pasukannya ini lagu closing ya Pak nggih. Permintaan Pak Komar ini lagu closing monggo. Semuanya joget. Ayo Trio Jabes, Duo Ganas, Deva Stefani. Tunggu ku tukolamu, urip ayam, kanggo
Niki bonus tunggal meleh napa? Iya nih khusus panitia semuanya joget kangge obat lelah letih lesu dari kemarin dari pagi. Nggih, semoga. Niki lagu closing lagu ini napa, Pak Cik? Niki lagune napa closing monggo. Sing koplo-koplo nggih. Sepeteng gayeng nggih. Ya. Nggih dhateng kecidro telu koplo semuanya joget nggih. Siap, pasukan batik siap digoyang lagi bersama Sandra Pesona. Besar saking Pak Komar terakhir-terakhir oh iya pastilah dari tadi kita juga biar Pak Komar seneng ini ki cidra terus mau Madiun Ngawi Madiun Ngawi berarti cancel om iya cidra telune tidak ganti Madiun Ngawi okay. Yo Dik Put Bapak do yang cabut. Nah. Nggih, menika lagu yang terakhir buat bapak-bapak panitia yang sudah hadir.
selanjutnya Madiun Ngawi maka berakhir pula perjumpaan kita ke Pentas Nopo keluarga besar Campur Sari Chandra Pesona di bawah pimpinan Mas Tulus beserta channel Chandra Pesona Fashion dan juga Terapata Jantung. Kami mohon maaf bila merespon kami dari awal hingga akhir ada masa kurang berkenan, tentunya mohon maaf yang sebesar-besarnya. Selamat berbahagia buat kedua mempelai Mbak Martina dan Mas Mokhamah. Semoga jadwal yang sakinah mawaddah warahmah. Tentunya dengan akhir kata wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun buat dulur-dulur semua pecinta live streaming. Salam santun, salam budaya, salam sehat selalu. Matur nuwun.